sampun paripurna akhir pun disangka sigra ngatur pamujan jengkar saking sanggar pamujan jengkar saking sanggar pamujan sang bapak kang pinuju wonten ing papan pagedaran jawi jegrek jegrek yen cinandra kadya tugu sinokarta ikan cacat cari wantong asto pecet minangka piandere porisang bawa gemobat gemepet sak bujang aren gedini bapak santi besotake bumi sikar marapat gunung jungkruk segur bakal asap apa mana sepatake manusia bakal adjur tanpa dadi bebasan bisa bedah kawah condro hadimu kok waroko putro panji Alaras manam data kakara sabari kakala isik gegedantan samirubah ikang samir datan lama warisang bawa kang jaman wantering papan pagelaran jawing asto pijat minokapian dalaman isang bakatan gumburu iyan cinondro katio bledek mongso ketigo anggawi gerising jalomang kakek para kadang putra ingkang tasi lengkap wantering sasono busono kang samilo mampak wantering papan pagelaran jawing mereka tegas Batukar Risabau ngundang beri bantayangan dadaan gendruwo ilu panas patihan apung gawir genging swason risang bopo. Ama minta marang anugerah ning gusti kang gawi pepesing kudrat. Amiro kalis dining poro kadang putra ngantar panglipur kang sami pinanggih rahayu kalis saking sambiko. Waroko! Putro! Panji! Laras Surasusu diraja ikang matel buru suprasto dening pangastuti ikang becik ketitik kang Allah bakal ketoro sopok kang temidak tempat ikan mesti bakal tidak sopok kang temidak oleh ikan wahyu ning bakal isir kelakan usir maru kelabu kono sikut dadan ikan gusti kang kawai papa singkut derat kano dayan pecet minokopian darupun isak pepo kemobat kebebet sak bujang arin gedini serang kalau jumangkah ngerungkepi bantol waroko Putro Panji Laras Suroso sedira jengang nata beru subara so dining pangas tuti bebasan rawi-rawi rantas malang-malang diputuk akhirnya mari sama sehingga ngasto pejat minang kopian dalu mari sang bobo menikah hatekes buat nikah rini sang bobo ngundang pribantayangan dedekan gederu ilu-ilu panas patihan namung gawir genging swasono rini sang bobo ama minta marah nugrani gusti kang gawe pepesing kodrat Iyan tono balak soko lor balio mengalor, iyan tono balak soko kidul balio mengidul, iyan tono balak soko wetan balio mengitan. Iyan tono balak soko kulon balio mengalor, iyan asalamu soko angin balio dadi angin, iyan asalamu soko lemah balio dadi lemah. Iyan asalamu soko banyu balio dadi banyu, iyan asalamu soko gedi balio dadi gedi, mari marakersani gusti kang kawi, pepesing kodrat. Sejati ning rasa sak gondo, sak rasa sak jiwa, sak rogo kalis. Saking sambikul waroko
Putro Panji Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam saking Putra Panji Laras ngomandak ngerembokko ngayangi kewajiban Joyo Wijayanti kalis ing sambikala. Nenorane Oh.
ning omah bingung. Thank you.
laras. Banyumoto awet tondo
angin bui ana longso mapan ing pinggire desa isik melu mring wong tuwa katon apa dik yeni tresno iki ditisake kowe kena teko aku rungokno tangis anakku saben wanci tengah wangi sambat jerit hati iki apa mergo melarat bondo teko ninggal janji prasyo nurut marang wong tuamu dipisake karo aku Jilaras Elja Audio Neno Garudo sing dadi tujuanku janji ketemuan aku lan dheweke amarga wis suwe ora tau ketemu saeling kenangan waktu iku sakno dielos rambutku brebes mili mripate aku pamit lunga
ninggal ni slirane ado parat bakal suwe ra berdoa sumandang rasa atiku yen kelingan sakabeh katresnane jroning kalbuku lakono tresnane sing gawe uripku raja tangan ninggal rindu endah sajroning anganku raja tangan tinggal rindu ku bakal balik kanggumu putra Panji Laras Bunda Olivia suka midhangetaken ewe thank you.
Panji Laras aku kowe
dadi karwo mergo leren ning gubuk asmara. Panji Laras Sino Budi Gagung Telap Ditot Satu Kinomatan Atur Pasugatan Tari Ekstra Tari Jawi Tulen Eka Sampun Dibentang Atau Dining Porokadeng
Putra Panji Laras. Mugi saged damel sampinipun sayang dipang dipun panah kagem Bapak dan Ibu ingkang dahat satunggal hormatan. Oke. Siang hari ini bareng-bareng Putra Panji Laras juga ada LC Proposindo. Aturaken matur sembah nuwun, terima kasih atas dukungannya, dan juga tidak lupa bareng-bareng Putra Panji Laras menghadirkan diva-divanya Indonesia, juga selebriter artis Jawa Timur yang nantinya bakal menghibur di kawasan Keroncong Purworejo Kandhat Kediri Jawa Timur Indonesia. Satu persembahan bareng diva-divanya Indonesia dikasih bareng oh artisnya Putra Panji Laras. Elja